dinen utawi jaga agama, sumanafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasabmu iki nadzoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzu dinen utawi jaga agama, sumanafsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mesti tok lho jaga. Malin jaga donyamu, nek donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek bapak mbok ya apalno. Piye-piye masuk bapakmu ra jelas lae tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa ke sana Karmin. Gagah di bapak. Nak lahir ra di bapak, lahirin terminal ra di bapak. Bingung bocah kok. Lumayan gagah di apa? Bapak. Bocah kok ora tau bangga mek bapak ya. Rumangsamu ketok sira bangga mek bapakmu. Bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang no. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah. Aku dhe anak wis goblok lah bangga. Nak aku ra dhe anak malah gabuk, malah susah. Jika ada anak, goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena gue jupuk rapot. Gak penting sempurna ya apa? Gak penting. Donya ben sempurna. Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak. Prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi. Sang isore iku para ulama, para wali. Senak ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae, urip-urip. Ribet ae iku seneng. Wong karo wong biasa kepen sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa miswa. Kula kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh. Wa mislu hadis padane kabeh aklon ya jaga akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab ora apa-apa, nek edan ribet kan dijogo apa akal wae turu ya turu, paham ya? Terus sesuai urip ya urip, wae bungok-bungok penting jaga akal apa? Jaga akal, bang ngempet malah ribet. Wae ridon jaga harga diri, ora iku ora penting wis ra harga diri jaga apane. Piye? Wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku seradi harga diri. Wong ros sing nagih mlayu harga diri piye? Serasa dijogo wis bar apa? Wis bar anggape ceritane wis selesai. La wa khifdu dinen tsumma nafsin iku kot wajib teman-teman wajib wa khifdu dinen. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga donya nak duwe iku kabeh wajib. Ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga ya nek ana sing dijaga. Waman disapane wong li maklumin maring barang sing di ngerteni daruratan klan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man li maklumin maring barang sing maklum daruratan klan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kayak wajib salat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minaddin bid darurat. Min dinina saing agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir, laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minaddini bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Ana wong mati dalam keadaan meyakini salat ku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya, sholat wajib atau ora? Ya wajib. Kowe ora tau sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngrubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram, iku mok fasik. Tapi ndekne ora ngrubah hukumnya Allah. Beda kan? Ngrubah hukumnya Allah mbek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus rakyat mbok celuk. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate diombe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus rakyat muni ngene, "Mboten Pak Raja, iku jenenge geni." Mangkel to ora? Karena ini ngerubah inti status, apa? Kowe iku bener-bener. Tapi nak mbok arani, "Nggih Pak Raja, iku jenenge banyu." Tapi kula mboten purun ngombe. Ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib. Itu merubah status bil kulliyah, merubah status tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Sale orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, "Ke wong di Amerika, Pak?" Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku pokoke wong Amerika, KTP ku Amerika. Kan mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok, "Kowe wong di wong Indonesia?"
Wong Indonesia, Pak. Presiden sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek tok, apa? Fasek tok. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kira anak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut biasa, tapi kalau ngertos, nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ora blas. Aku sapa? Ya manusa kados kula. Kiai to, blas mboten. Kan luwih mangkel kan? Jadi beda, makanya murtakibul kabiro sing nglakoni dosa gedhe, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir, mok fasik. Napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa? Haram, terus dekne meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan Gus padane kafir man te wong nafakang nafekno sapa man, ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma ale awis tabah utawa ngolehna sapa man kazina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal. Lah iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status. Faltas mak mongko ngrungokno sira. Wajiban wa iku wajib nasbu imamin utawi ngangkat imam adlin kang adil. Utawa wajibun lan wajib nasbu imamin ngangkat imam adlin kang adil. Ibu dadene khabar muqaddam yang salus. Bisar iklan syarak. Fa'lam mengko ngerti sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam. Fase kabeh milih sing aqalli dararon apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Ya kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ra ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ra ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqallah dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madharatnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan enggak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqallah dararon. Kan kalau aksara naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqallah dararon. Ya misale kok ngene lho. Ditakdir omamu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pijes, ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya, jadi pilihannya itu jawab alhasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqallah dararon apa? Aqallah dararon.
Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi kemana ini loh? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa, enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yuk takot fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ki laisa ruknan yuk takot fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fam bidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Pawa monggo te Allah yakfina iku nyukupi sapa wa nek kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bigoiri hada kalan saliyane kekafiran layu bakhura oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yu izalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu enggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu enggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Eling napa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik aduk toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, ndekne gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok kudu hafid khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak ra borusin ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dene Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi gampangane nak ra mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapak lho maca juz samae ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Lan kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ngono iku. Wong 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis dak tahun ra hafal blas. Aneh-aneh. Nah, babi ku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak babi. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Karuan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to ora. Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndekne dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo.